Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dalam Mbah Nur lakop Mbah Blangkon waget silaturahmi wonten nggih menika Pak Haji Ghufron beserta ibu utawa langkopnya Opa Icat lan Ibu Uti Salwa saha putra-putra beliau ingkang saking Semarang ugi Mas Anton lan kalih Mbah Ana. Anginipun silaturahmi niku mboten ateges keniatan kita sedaya ananging pikantuk berkah ridho izin saking tiyang sepah kalih, berkah ridho izin saking simbah buyut canggah lan bapa guru kiai, ugi pikantuk berkah ridho izin saking Gusti Allah. Muga anginipun nyambung tali paseduluran dadosna berkah ing dalem donya lan akhirat, manfaat donya lan akhirat, bejo donya lan akhirat, ugi slamet donya lan akhirat. Mekaten anginipun dalem matur mugi dadosna kaberkahan ing dalem samudyanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat waras kridaning ati ora bisa medhah kutaning pesti. Orang urip tanpa sandungan, orang masalah tanpa pungkasan, judul tandang udu nyawa matur nembah nuwun.